konco ku arep golek alasan golek konco lho, bro. Melipir. Ndi bocah lho kae lho, bocah kae. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat terus sih, Bode. Gendingan. Oh, maksudku. Nek arep pesen gending nang ngene lho. Tak Sriyono iki. Jeneng apa, Pak Sri? Jeneng apa? Panjawa laras. Arep mantu. Arep apa ya lur? Jeneng gawe bae nganggo Panjawa laras. Lakukanlah cintamu di hidupku yang kau tak berkata.